Halo guys, sing banter baleni neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarganya DC. Dinda mau latihan yel-yel untuk pramuka. Latihan yel-yel buat pramuka. Nggih, hati-hati lho nggih. Ning desa Lapangan. Neko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engko mantuke jam pira, Dek? Mantuke jam pira? Ning omahe sapa? Ina apa? Oh. Kan ibu ki yo ape ning bapangan ngono lho, engko kan kroyo ki yo roh nek omahe sapa, nek nang omahe Ina ki ibu roh, Dek. Tapi nek liyane gak roh yo. Hati-hati lho. Nggih. Dek sore anu ya, kembangnya disiram. Duh. Iya no, lah sampean karo nyemproti ratan. Berarti esuk iki gak sah ya. Nek sore tok ae. Mbok siram malah ra modot, nah puret. Kakean siraman. Anak-anak sepi, guys. Cah-cah do ning baon iki. Suwepi tintrim. Disini arep ning lapangan guys, nek kepentingan sithik ngono nggih. Golek apa ya guys, rokok karo gula, arep dinggo nyumbang. Buah apa sore guys. Tapi panasnya kok iki. Wis sapu kowe. Iku sapu cok kan. Sapu. Bukan ya, enak to ning jero. Sentelane potong. Malah tak sewopo teh ya. Lah jam 12 sih. Ya guys, lho rokoke ngene. Hah? Rokok Lho. kari ning jok kono, tapi sampe tokone. Tokone dibalik nek panase kok ngene, guys. Alhamdulillah guys. Sekalian blonjo. Memang tuku rokok sak slop. Duwe iki meh 200.000 guys iki. Sakmene iki tok lho 200.000. Iki mang tok 90.000. Limo iki duwe 90. Memang sekalian blonjo tumbas mie. Persediaane mie iki habis guys. Yo gak bendino tuku mie. Tapi kan yo nek enak kan empon-empon. Terus bawang, terus iki kubis tuku nganu guys apa sop-sopan
nek pengen ngesop. Golek brokoli kok angel ning kene. Nek gak ning pasar murung jarang ada brokoli. Ya cuma wortel, kentang. Wis nek ngono persiapan sesuk nek pengen nyayur sop ya guys. Terus tuku bawang persediaan omah lah pokoknya pawon. Sing penting cukup. Ya wis ngene iki guys, urip ning desa. Sing penting kuwi kerukunan. Wayahe nyumbang ya nyumbang, wayahe becek-becek. Pokoke wis ya wis ngene iki guys. Ya piye meneh Pak Sudi sering buka kitab suci Al-Qur'an. Boleh tulisan sing maune desih demen duwe gawe iki digawakno apa ya apa ngono ya guys. Dilalae yo bulane 5. Terus nek rokok iki sak slop, sak pres maksudnya guys. Nek sak slop iki ya sak slop ya sak pres, tapi nek ning kene ngaran iki pres-presan. Terus bulane 5 iki kurung berase. Berase paling gak yo 5. Ya wis ngene iki lah. Ning desa ya guys. Yang penting hidup. Nang piro per kilone? 18.000. Gringging kan? Hah? Iya. Itu kok apa? Mie ya? Ini mie kok Dinda nek pengen gawe nek bengi pas mam. Entek persediaane mie iki entek. Ini iki kowe kanggo awet guys, tak tukokno 5 tok niki. Yo gak terus sering-sering gawe mie yo gak, paling yo 2 minggu sekali, 1 minggu sekali. Cuma nek persediaan. Kadang ki enek tamu terus arep ngekeki mangan ki yo adune iki gak mentolo ngono kae yo guys, terus tak gawe mie tak cekoki ndok wis. Yang penting ki duwe persediaan. Nek wong desa kuwi guys pada umumnya gula terus kopi kuwi harus sedia, teh. Jadi nek anak tamu sak wayah-wayah ki mbok menawa tamune iki anak sing gak gelem kopi ya digawekno teh. Terus apa pengen gek-gekno mie yo kan duwe persediaan mie gitu guys. Apa sih ngene iki ae duwe bahan blonjo brambang bawang lengo wis alhamdulillah nek wong desa iki guys, wong tani iki pokoke ibu-ibu iki terus duwe brambang bawang, duwe minyak ngono kuwi wis minyak goreng. Ayeme nganti udah. Iki jagonge iki jek engko bengi guys. Paling jam 8 jam 9 iki mangkat omah. Jam 8-9 malam guys, soal iki enek pengajiane. Yo enek pengajian. Enek pengajiane engko bareng-bareng adike dhisik, bareng-bareng yo ngasih, pokoke endi sing diparani rene lah, nek ngarani wong desa diulemi. Diulemi iki di kon jagong ngono guys diparani. Dadi ulem-ulem nek ning desane dhisik iki. Engko tak toto, ngisor dikek beras, engko dhuwure gulone 5 kilo iki guys. Gulone 5, kok paling gak berase 5, kok Pak Su nggawa iki cek nggawa dhuwit ngono. Ning kene iki ngono kuwi guys. Ndungu adan iki malah aku tak supuput bapak. Malah iki videoku pas tayang jam 12 ya aku isek ning kene iki piye carane. Tak supuput ae. Yo. Wis engko dilanjut neh. Dilanjut neh guys. Lanjut guys, Titi sih arep golek sayuran ning belakang rumah, di belakang rumah guys, ning guritan. Genang-genang nih guys, ning guritan. Dek ini wis beramban daun singkong karo daun pepaya. Hah? Delok to. Ning anting kompor ya. Anting kompor sak pira? Jujune aku mangan awan mak ya urung mangan. Ya aku ditumbasno bakso Dinda ndek awan. Urung mam sego aku. Jek entuk luwung. Enak tamu, guys. Arep diparingi mam. Metu kene apa metu kene ya, guys? Metu kene.
bener ya. Sing apa? Mas tepe rong tak iki. Oh, tamu niki Mas Dudin lho. Nek di salon cek nang omah. Baik, bebas mental. Ora roh Mas Dudin opo piye. Iki guys Mas Dudin, Mas Dudin. Pak Su iki jebule wis ning ngono kae lho, guys. Arep mek sayur. Golek apa ya? Lah yo leren ngecas HP ndek yo. Ku nek nek bateraie kenek nggo nyuting. Tak golek sayuran, guys. Mbah iki genten masak apa yo sesuk. Lomboke sak ceplus-ceplusan, guys. Oh, masak lompong ki lho ya. Nek lompong ya. Ndek ini wis bar daun kates ya, guys. Tak spilno daunnya kates, guys. Oh. Daun kates sing cilik-cilik iki godhonge sing marai memes nek digodhog iki sak mene-mene iki, guys. Dadi akeh ning kene iki tukulan. Iki tak penging njabuti karo Mbah Kung. Wis berno ae Kung kena nggo sayuran, kena nggo petet-petetan sak merono-merono. Apa? Lah ya wis bar tak rambani ndek sawah kliwatan wis sak wit. Wah, akeh guys sak merono-merono ki. Daun kates tok-tok. Meskipun cilik-cilik, ndek-ndek pining pager-pager wis sak merono kae. Kae iki godhong kates tok. Iki malah sing godhokane cepet. Yo godhonge iki lemes, ora kaku ya guys, tapi kan urung metu apa kembange iki mbah kates gantung apa kates apa ya guys sik sakmene iki. Tapi kena nggo rambanan. Iki godhong telo sapa iki sak merono-merono kae enek guys turut pager wis sak merono kae. Kae godhong telo sapa sampai temekane kono. Iki meskipun nggone adike dhisih tapi nek perkara sayuran ki yo ndi sing njupuk ya guys. Sayuran kan nek di apa peteti saben dina ki malah apik-apik. Godhong iki tambah piye ya memes. Iki engko nek wis tumbuh neh dirambani neh. Oh, lomponge. Iki lompong sing enek entike sing kena dikek keripik ngono ki guys entike. Iki nek ning daerah kidul ki nek ngarani apa ya? Uga lompong. Nek ning kene iki lompong ijo guys iki. Ngono tales kok. Tales ki rak nek nganune Kung, apa? Ngene iki lho. Ini iki lho apa niki? Ngene iki lho ndeng entik niki lho tales. Terus entike iki ya tales. Nek ngarani apa ya sing ning apa kuwi? TikTok ku lho, Mbak Iva G kuwi lho. Nek ngarani iki ngene iki lho, ya lali guys. Ngene iki dikelo nek kene kan lompong ijo. Iki dhisik tapi belum pernah masak ngene iki nek mamake dhisik wis tahu guys. Cuma iki dikoceki, digodhog, terus dikelo karo dele. Delene delok nggodhog yo enak. Dikei teri. Nek ngarani apa guys ya lali. Dhisik nek bercak omongan ki yo bar yo bar. Tak njupuk iki lho guys, tak metu kono. Niki emang yo guys, angget. Tapi yo niki tunggak niki nek ning kono ki yo larang lho, nek ning kene yo diben ngangkrak kaya ngene. Iki nek ning Jepara pun iki wis dikoleksi. Wis digawe koleksi mbok digawe apa ya guys. Tapi nek ning kene iki do pating bintak. Ora diurusi. Ya, Pak. Kok sak ngeneke gak apa-apa Mas. Kuwi enak enteke apa ora sing? Nek pengen enak enteke engko mek sing ning kono. Lho maksudnya sing lompong enak enteke apa ora? Iki gak enak ya. Sing enak entek iki lompong dempel. Maksudnya guys ya, iki kan lompong bulu pari. Gak enak entek. Sing lompong dempel ki enak.
Jebuti lah gak apa-apa. Terus yang cilik-cilik iki ben gede neh. Kalau tak jebutannya sudah tewe. Ini nopo ben dene. Nek sakmene. Sama-sama. Udah. Gak umbah pisan lah. Yo sesuk bapak. Eh. Urung dibeseti ngene-ngene bukan ngubah ndak. Lompongan gampang. Apa pesat ini sumur? Alah, lha kok seneng panas seneng ngono apa masake lho sik sesuk. Tapi dipeseti juga apa-apa dikene kulkas sesuk karo nggodhog ngono ya ora apa-apa sih. Ayo. Dalem sayang. Para krucil-krucil. HP done endi? Apa masak apa, Lek? Lompong. Mbok tak kelo lodeh apa dikelo asem iki sesuk. Lho, awas lho, awas lho. Jurang, ndenane nggih cah sekolah. Kan Mbak Isa, Mbak Isa. Lho, Sa. Iki apa ora roh ndowokan apa piye? Ayo ya Rana, ayo Darana, ayo. Mbak Isa mon. Ki karo kodhok bisa. Ki karo kodhok bisa. Ayo. Lho lompong ibu cepetin ayo. Iya. Ya. Iki kene. Sing cilik-cilik ben tukul nek. Apa? Lah sing kono kesemprot nek kes paling anu. Semprot suket kabapan iki godhonge garing-garing. Ya. Halatin. Kolam ya akeh kok. Ayo. Wah, Mbah. Abah. Bar itu kok no awan juda mang. Apa ngantek ra mangan awan kok ditumbahno bakso. Enek, apa nek ngarani ngono kuwi? Enek ngono kuwi lho pangsite barang. Pentol kok bakso juda enek kuwahe barang. Ayo di Surwati ning ndi Bapak? Sono lho ning et. Ning ndi? Etan iki wong obah ya? Ngerti ya? Lho, enek motor Bapak. Balas ijan iki keterak ki engko. Kowe minggir ah. Sono. Dangdut iki. Ki apene ndi, Mbah? Apa ini bunyi gampang? Rame-rame ki lho. Lah iya nek dangdut Kak. Dangtung. Ya wong digawe ya. Ya gak yo mbok nganyar ku ya, Mas. Ya, Gak apa-apa iki. gak ini mbok nganyar ku. Lah iya Kak. Apa? So, Gak sida, guys. Enek dangdut banter kok. gak sih. Wis iki ngupas lompong tapi iki golek suasana sing adem, guys. Hawane iki wala sedina mengko anase pol. Yang palingan omah. Iki ngiwo ning sawah-sawah tapi iki enek wong duwe gawe sone menggelegar. Mbah krungu mbah ora ya, guys iki. Kae sone kaya ngene, guys. Ngindari perkara koson tapi ning sawah-sawah kaya ngene.
Ya iya. Krungu apa ora iki gosone bantre kok. Mari yo wong duwe gawe, piye? Sing nonjok iki mang berarti ya. Iya. Sesuk ben karek satset, guys. Ngupas lompong. Sesuk karek jegar jegur satset. Cah-cah kemang anak-anak ki pedo melok iki. Lah iki eget kaya Cemplung sumur ya malah medeni wong. Malah rayem. sesuk karek jegurno ngono. Mbah jegurno. Ning pasar iki isih enek apa ora ya kelenting ya? Enak. Lah kanggo wong baon-baon iki ya. Kok nek golek ya. Memang tak jak ning pasar mohon. Sesuk pae kok ya. Ah ngira tau untuk sapi. Sepi, guys. Oh, merga ya apa iki? Delok engkas bapak engko melok terjun ning baon ya, guys. Delok engkas iki penggian gone anak lanang iki enek, guys. Mucuki jagung, bar mucuk-mucuk engko sedelok engkas terus unduh-unduh. Ngucek-nguceki jagung, penggian tok elek. Kita gawakno godhong-gedang iki apa ya? Kena godah larane. Gak diseneni lek waris iki. Yo iso. Lah nek larane akeh seneni apa, Pak? Larane. Untuk berapa menit ya? 2. Nah. Kira songo mbekan pira mah? Itu. Pira ya? Songo-songo. Iya. Antar nih, guys. Iki lasem kok lo deh sesuk. Itu. Aku ki manet lho. Manut kok. Tak sepilon sing wis kocekan, guys. Lasem yo manut. Iki lho guys, sing wis tak sisa iki tak kek ning kresek engko dikek ning jero kulkas. Dadi ini ben gak Iki lompong gulu. pari. Tuh tak dadake tak kek ning klambi-klambiku. Lompong gulu pari guys iki. Nek sing lompong dempel iki gak usah nyiseti ngene iki. Langsung di kruwes-kruwes diuntel-untel dadi nek lompong gulu pari yo ngene iki emang nyiseti. Nek gak disiseti iki jare gatel, guys. Jare wong tuwek-tuwek kuwi nggih, tapi nek ngene iki yo gampang angel, guys. Nek gak iso kelan, sing gak iso nyayur kuwi yo gatel lete. Tapi nek desih berkali-kali nyayur kuwi yo ora tau gatel, guys, jute. Yo enak iki, rasane yo kaya daging lho. Ora nek balunge. Yo bener deh wong jenenge lompong kono enek balunge. Lah iya ora enak Yo balung. ora nek balunge. Yo guys. Lompong enek balunge kek yo. Wong kulit malah diguwaki yo. Antere kaya ngene. Dilanjut nek kok guys, dilengkas. Balik guys. Guys, itu sampe niki arep tak cemplungno ning jero kulkas. Ireng-ireng iki dadake iki, guys. Sesuk karek ngumbah, resik terus karek nggodhog. Dadi mangane. Ireng-ireng iki, guys.
kulkas. Wis, nggih kontene sing dilanjutne. Bolak-balik matur suwun sanget kagem family online semuanya yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri nggih. Semoga semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, selalu diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine. Ngono guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sehat-sehat selalu. Celak guys. Tunggu deh.